billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa sahbihi wa alihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Ila hadratin jami'an ya Allah sallallahu alaihi wa sallam wa barakatuh wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah sidin sidin wa sallallahu alaihi wa sallam wa barakatuh. Ila hadratin jami'an wa barakatuh wa sallam. Ila hadratin jami'an masyayikina wa masyayikina wa masyayikihim ila muntaha khususan hadratin syahid Muhammad hadratin syahid Muhammad Sufi alladhi ya'lamu bisan hadratin bisan hadratin muslimin hadratin fardin hadratin Muhammad wa syahid muqtahin hadratin malik mustafa Ana la ya'lamu darajatihim fil jannah wa ya'lamu bi asrarihim wa lahum alim fid dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'allahu bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Al-Haj'atu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haj'atu wal yahdatu. Al-Haj'atu utawi iki iku nerangake turu lali. Arti aslinya turu lali. Haj'ah itu turu sing banget anglere. Wal yahdatu lan nerangake ngelilir atau melek. Terus yang dikarapaken itu ana angka siji keterangan al-haj'ah bahwa al-haj'ah sing dikarapaken teng mriki kelelahan. Al-haj'atu utawi iki iku nerangake kelelahan. Wal yahdatu lan nerangake kewaspadaan. Dadi angger lengah kayemen kowe diibaratna kaya wong sing turu lali, angger waspada siap siaga kowe digambaraken kaya wong sing nglilir atau wong sing melek ora turu. Bismillahirrahmanirrahim. Lil umami iku tetep kaduwe pira-pira umat atau bangsa. Lil umami iku tetep kaduwe pira-pira umat atau bangsa. Kamalil afrodi kaya oleh iku kaduwe atau kaya kaduwe pira-pira ijen-ijenan. Kamalil afrodi kaya kaduwe ijen-ijenan. Haj'atun utawi piro-piro kelengahan. Haj'atun utawi piro-piro kelengahan. Wa yahdhatun lan piro-piro kewaspadaan. Bagi suatu bangsa, suatu umat pada karo masing-masing pribadi, masing-masing wong pasti punya titik kelengahan dan titik kewaspadaan. Jadi masing-masing dari umat ataupun umat secara keseluruhan, kowe anakalane gelem lengah, kayemen, ora waspada, anakalane juga bisa waspada, hati-hati. Fataratan mongko ing dalam siji ambalan. Fataratan mongko ing dalam siji ambalan. Tata ghallabu
ngalahake tataghlabu ngalahake ngaleha ing atase umat ngaleha ing atase umat atau umam berarti rujukan mari umam apa al-ula perkara kang awal apa al-ula perkara kang awal berarti al-haj'ah. Jadi umat suatu bangsa terkadang terkalahkan karena dalam kondisi lengah. Fatum miluha mongko dadi ngapesake apa al-ula ing umam, sehingga karena kondisi lemah akhirnya apes ya, gampang dikalahkan nang bangsa lain, gampang dikuasai, bahkan gampang diserang bangsa lain karena lengah, orang waspada. Watauron nan ing dalam ambalan kang meneh, watauron nan ing dalam ambalan kang meneh, tahijuha ngobahake ing umam, tahijuha ngobahake ing umam apa al-ukhra perkara meneh, apa al-ukhra perkara meneh di sini berarti yang kewaspadaan. Fatunabbihuha mongko nangeaken atau ngelingake apa ukhra ing umam. Waktu kanalan teman-teman tinemu apa hadani iki kilah perkara loro al-amilani kang nglakoni karone di sini haja'ah karo yakdah. Walam yazalalan ora kincir-kincir atau ora leren-leren apa hadani al-amilani. Walam yazalalan ora leren-leren apa hadani ora leren-leren iku fi tanazu'in ing dalam dadekno persulayan wa fisomin lan para padu. Walam yakun lan ora tinemu apa hadani walam yakun lan ora tinemu wala yakun lan tegese ora ono bena wa ing dalam antarane hadani apa sakinatun ketenangan, apa sakinatun ketenangan wasalamun lan keselamatan. Wadhalika utawi mengkono lang yakun, wadhalika utawi mengkono lang yakun iku li annahuma krono sak temene hadani iku didani perkara kang persulayan karone, iku didani perkara kang perlawanan, iku didani perkara kang perlawanan karone. Wadidani utawi perkara kang lawanan karone iku layas kami'ani ora bisa kumpul apa karone didani. Al-hajnah wal yakdoh kondisi lengah kowe dibakna kaya turu sing banget lali sampe nang turu kan ora ngerti apa-apa. Siji waspada ibaratnya yakdoh kowe tangi kondisi melek. Mana kan dijotos kan beruh. Kita berapa ditunggu dijotos ya orang beruh gak, biasanya blok wae langsung takut. Tapi agar kondisi mana dijotos kan beruh bisa ngelawan. Kondisi lengah karo waspada itu bisa temerat nangarin bangsa apapun, bisa terjadi nangarin ijen-ijenan maupun kelompok umat. Angger ketatrapan lengah ya harap calonnya jadi asor patut milaha, dan angger ketempelan waspada kondisinya waspada ya harap bakalnya maju. Lengah karo waspada selamanya harap orang bisa dikampungna ya berkapan lengah ya berarti orang waspada, angger lengah berarti ya
Angger ora lengah berarti waspada karena lorone berlawanan. Jadi selalunya bertentangan. Terus antarane lengah karo waspada dua-duanya selalu menimbulkan pertentangan dan perbedaan pendapat. Sijine lengah, angger anak umat sing lengah akhirnya dikuasai bangsa lain umpamanya atau orang bisa maju, akhirnya kan timbul perdebatan antara umat tersebut, anak sing kepengen maju, anak sing kayemen dengan kondisinya. Pada baik, anggar sing waspada akhirnya maju, ya anak sing orang belum bisa ini maju, selalunya menimbulkan pertentangan. Oke, suatu hal yang pasti ada dalam satu kehidupan masyarakat atau bangsa, mesti ada. Wa inna lihadil ghalabati lan sak temene iku kaduwe iki kilah ngalahaken. Wa inna lihadil ghalabati lan sak temene iku kaduwe iki ngalahaken. Jadi suatu umat ketika waspada keprine, ketika lengah keprine, asbaban ono piro-piro sebabe. Wa ilalan lan ono piro-piro alasan. Nah apa bangsa kok mundur lemah ana sebabnya. Bangsa kok bisa maju, bisa jadi bangsa yang besar mesti ana sebabnya. Rubama talabat terkadang beda-beda. Rubama talabat terkadang beda-beda. Fidohiri dalam dohire. Fidohiri dalam dohire. Jadi rubama talabat terkadang beda-beda opo asbab. Fidohiri dalam dohire walakinaha lan tetapine asbab iku mutafiqatun cocok min hasil hakikatu saking arah utawi hakikate iku maujud min hasil hakikatu saking arahe utawi hakikate iku maujud in annaha krono sak temene asbab iku tuntiju atau diwaca tunatiju ya benar. Iku tuntiju ngasilake apa asbab nanti jatan hasil wahidatan kang siji. Disebabnya kadang antaranya bangsa siji misalkan Indonesia karo Malaysia statusnya pada negara yang berkembang nanti mulai menjadi negara maju pada statusnya negara yang berkembang maju tapi faktor-faktor pendukungnya atau sebab-sebab mendadekna Indonesia karo Malaysia pada negara yang berkembang gue mesti beda sebabnya atau faktornya berbeda tapi natijahnya atau hasilnya itu pada menuju ke arah negara maju. Jadi kayak Singapura termasuk negara maju. Penyebabnya ternyata itu karena Singapura negaranya gede itu karena Singapura bahan tambangnya itu ya ternyata karena letak geografisnya ya perairan sing jadi pusat perjalanan beberapa negara Malaysia, Indonesia dan sampai ke Filipina kalau ngidul dengan Australia. Negaranya cilik tapi bisa maju. Indonesia negaranya gede sampai saat ini belum kategori negara maju. Yang kok bisa ngerti nah apa sebab-sebabnya? Engkau potong pakai. Dia atau kan dia anak pamunya orang ya. Dia utawi natijah iku tambihul ummati ngelingake maring umat hasil dari kelengahan atau kewaspadaan itu kembalinya maring umat.
tambihul ummati ngelingaken mari umat au ismaliha atau ngapesaken mari umat. Jadi agar waspada ya berarti hasilnya kok bisa membangkitkan kemajuan bangsa. Angger lengah ya kok hasilnya menghancurkan harapan bangsa tersebut. Wayakani bulan beda-beda opo atana buhu ngelingaken atau oleh ngelingaken awil kumulu atau oleh ngapesaken. Juga dampaknya beda-beda. Apanya sih beda-beda? Apanya kekuatannya wajibkan dan keapesannya. Pada dijajah ya beda penyebabnya. Pada dari negara maju penyebabnya mesti beda. Majunya maju sedikit, kalau majunya akan mundur sedikit atau mundur akan beda-beda. Ikhtilafi asbabiha, kenapa bisa beda-beda? Ikhtilafi asbabiha, sebab bedanya piro-piro sebabnya at-tamaddu para al-humul. Al-muksiratu kang ngelabuti atau al-mu'assiratu kang ngelabuti apa asbab fi nufusil umami ing dalam piro-piro jiwane umat. Alatin tasarot kang gumelar dia ing dalam umam apa tilkal ilalu mengkono-mengkono ilat atau alasan ambil asbabu atau piro-piro sebab di antaranya yang menimbulkan suatu negara menjadi lemah, suatu bangsa menjadi lemah atau suatu bangsa menjadi bangsa yang maju, sebabnya atau faktor-faktornya mesti beda-beda, tapi hasilnya tetap sama. Angger maju ya jadi negara maju, angger mundur ya jadi negara sing mundur. Pada kadarnya itu masing-masing bangsa itu beda-beda, masing-masing umat itu beda-beda, tergantung apa sih jadi faktor penyebabnya. Kenapa anak negara sing dijajah mau terima paling-paling puluhan tahun rampung merdeka? Tapi kenapa kalau Indonesia dijajah bisa nganti 350 tahun? Kan mesti alasannya atau penyebabnya beda-beda. Hasil dari perjuangannya pun beda-beda. Karena sing merdekanya karena persemakmuran, karena diwai wis sing jajah wis bosen, ya wis ngono lah merdeka. Karena sing lewat perjuangan kayak negara Indonesia, mungkin hasilnya juga beda. Amal asbabu ana pun utai pira-pira sebab, amal asbab ana pun utai pira-pira sebab alati yo asbab tajingalu kang dadekake apa asbab al ummata ing umat dadekake khamil ing umat kang apes atau lemah. Khamilatan ing umat kang apes atau lemah mutakoh tirotan. Ayo bapak bahasanya mutakoh tirotan. Bagaimana ini? Tur mongko utawi asbab iku kasirotun akeh. Adapun sebab-sebab yang menyebabkan menimbulkan suatu bangsa menjadi bangsa yang lemah, menjadi bangsa yang terbelakang, bahkan menjadi bangsa yang hancur. Pirang-pirang bahaya kasirotun akeh. Minha itu setengah saking asbab, atau kasiroh ya. Nah, Allah dibalik nama ini. Minha itu setengah saking asbab atau kasiroh. Jumudu kasirin utawi kolote pemikirannya wong akeh. Jumudu kasirin utawi kolote pemikirannya wong akeh. Dan aslinya artinya jumud ya mandek. Gampangnya ya kolot lah. Memang kepenak dipahami. Jumudu kasirin kolote pemikirannya wong akeh min mulamatil adyani saking piro-piro pemuka agama, atau saking piro-piro pemukane piro-piro agama. Wa wuqufuhum
wa wuqufuhum lan mandeke wa wuqufuhum lan mandeke kasirin minal ulama al-adjam. Mandek artinya orang perkembangan. Saddan krono dadi alingane atau buntoni nutupi saddan krono dadi alingane mani angkang nyegah atau kang ngalang-alangi amama tayaril umati ing dalem ngarepe tayar artinya jadi berubah. Priwe kurang mana nih? Amama tayaril umati ing dalem ngarepe gerakannya umat. Amama tayaril umati ing dalem ngarepe gerakannya umat al-mundafi'ati kang age-age. Tukang enggal-enggal ilang takut bumi maring maju. Ilang takut bumi maring maju litakuna supaya ana apa umat iku ning kibriyatil umami. Saking gede-gedene umat atau bangsa. Iku ning kibriyatil umami saking gede-gedene bangsa al-hayati kang urip. Yang pertama, yang bisa menyebabkan kemunduran suatu bangsa, bahkan bisa sampai mengarah maring kehancuran suatu bangsa. Yang pertama adalah jumudu kasirin min ulama al-adyan. Pemikiran kolot dari para ahli agama. Jadi para pemuka agama, ulamanya, jadi orang mungkiai itu, para penggede agama, kayak anak Indonesia kan anak agama sing diakoni ya tokoh-tokoh agama itu berpikiran kok kalau orang belum dijak maju bisanya mau menyampaikan masalah ibadah sing murni bisanya mau medeni kok ora iso mlebu neraka anggur belum iso mlebu surga bisanya kayak gitu. Apa salah dia? Salah sebab kita urip orang arep gonang akhirat. Saat ini kita hidup di dunia, maka urusan dunia pun harus dikejar. Kan anak hadisnya ya, anaknya pria i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Berbuatlah untuk duniamu seolah-olah engkau akan hidup selamanya, dan berbuatlah beramallah untuk akhiratmu seakan-akan kau akan mati besok. Hadis kan. Jadi memang ajaran meski para pemuka agama itu orang mau sekedar mulama sing urusan syariat ibadah mahdo, orang mau sekedar mulang wudu, sholat dan ibadah-ibadah lain yang sifatnya ibadah murni, tapi juga ibadah-ibadah yang sifatnya sosial bisa pulang. Langgar ulangannya tokoh-tokoh agama pikiran kalau tidak maju angel. Ya orang angel. Kasih pemikiran kalau terlalu jadul ya, sing pikiran jadul. Kowe dijak maju akhirnya angel, padahal gerakan masyarakat, gerakan umat kowe jane kepengin maju. Dan cara sikile lah bentuk sing sederhana. Wong Jawa kan siki wis akeh sing ora bisa bahasa Jawa. Ya, malah pahamnya bahasa Indonesia. Umpama khotbah yang nganggo bahasa Jawa sing bahasa Jawa biasa, aja bahasa Jawa sing kaya kok dalang bahasane. Ya sidane ora bisa dipahami kok bae. Mending nganggo bahasa Jawa sing biasa, sing bahasa apa iki jenenge ngoko ya. Bahasane ngoko, malah angler banget. Ya. Jadi kudu bisa apa jenenge? Bisa jenenge apa ya?
inovasi. Ulama-ulama, para pemuka agama itu harus bisa berinovasi dalam penyampaian nilai-nilai keagamaan mari masyarakat. Aja malah orang dan bebas ini bid'ah. Oh silakan neraka, akhirnya orang bisa maju. Padahal gerakan umat, gerakan masyarakat, bangsa kepengen jadi bangsa sih maju nih sayangnya para pemuka agamanya orang bisa dukung. Nah apa bisa dukung karena pikiran kok orang terlalu primitif, pemikirannya terlalu ortodoks. Itu yang pertama. Waminun lan iku setengah saking kasir. Man utawi ana wong yattahiduna kang ngalap sapa man ad-dina ing agama lebih pahami. Ad-dina ing agama wasilatan ing dadi lantaran lima arifin mari mengkoleh piro-piro kebutuhan man wasyarakan nan ing dadi jari yastoduna kang podo guru sapa man dini kelawan syaratan ngumpulan amati ing pira-pira akare wong-wong awam liyurji'uhum supaya balikaken sapa man ing amah nganusratil muslimina saking nulungi nganusratil muslimina ando saking nulungi pira-pira wong kang gawe kebagusan wa mutabingati ulama kauni wa mutabangati ulama kauni lan anut atau ngetutake piro-piro ulama kekinian, ulama zaman sekarang. Wal ijtima ilan piro-piro kumpulan, piro-piro kumpulane ulama kaum. Sing kepindho niki luwih parah maneh. Anak wong pemuka-pemuka agama sing justru pada dodolan agama, senengane nongkrong bicara tentang agama ning tujuane men uli duit 5 hari bihim anggapun ngaji nang semangat kan uli amplop isinya nyata ora sini sampai banget mbok mandang bisa pidato sedikit wani wis kowe nanti kok bali tren diamplopi uli duit. Ora urus masalah sing disampaikan kayak apa, yang penting sing dodolan agama. Padahal ini dikarang tahun 1913 wis terbaca dan terbukti saat ini. Akeh wong kang pada dodolan agama. Wasyaratan yastaduna bihi ukulan amati. Dan memanfaatkan agama sebagai jaring untuk menjaring pengaruh maring umat, maring wong sing awam. Jadi memang pada manut kalau derek dilus-lus di sekolah, kudune ngono ngajarin aku kayak gini. Jadi akhirnya orang maju umatnya. Selalu dicegah aja melu-melu kayak sing bukan pendapat aja jadi kita. Jadi anggar ari ulama-ulama sing berpikir kekinian, berpikir maju, ulama ilkom, ya, wis selalu dicegah kon aja merek-merek, aja kita kayak kamu langsung tudingannya liberal dan macam-macam. Padahal ulama-ulama sing kekinian, sing duweni pemikiran-pemikiran maju, mestinya kita harus ikuti sepanjang tidak bertentangan dengan akidah apa-apa. Kita ikuti pendapat-pendapat ulama sing berpikiran maju, memecah kebuntuan.
orang ngalang-alangi fayukafiruna mongko padha ngarani kafir sapa man ing ulama kaum wa yufassikuna lan padha ngarani fasik sapa man ing ulama kaum bahkan wa yuhannuna lan halalake sapa man ing ulama kaum wa yuharrimuna lan padha ngaramake sapa man ing ulama kaum wa rubbama lima al abrori terkadang mari terkadang ing getihe wong bagus iku yukuna padha menangake padha ngulihake sapa man. Dadi mereka mesti kelompok sing kedua bahkan angger sing berpikiran maju diarani kafir. Wis kok aja melupane sesat kae wis orang dadi kayak fase ada ditutlah. Ngeri banget bos iki mbok. Apa yang terjadi ya? Terutama sebagai mantan ulama-ulama ulama-ulama kita karena berpikiran untuk selalu maju. Jadi yang dari sini melu nawarin NU, melu nawarin sing Ahlus Sunnah wal Jamaah karena Indonesia dia NU karo Muhammadiyah itu selalu berpikiran maju, selalu bisa mengikuti perkembangan zaman. Kondisi negara di kepilih sikapnya harus bagaimana, itu selalu bisa. Akhirnya apa sih pada berseberangan, terutama wong-wong sing pada senengane dodolan agama demi kepentingannya. Senengan dodolan agama aja melu katutna Said Abdul Sirat orang cilaka. Wis orang benar berat dan sebagainya. Kok sekitar gede sih? Apa banget loh? Bahkan masih nanti ngomongnya jadi halal di paten. Ya, itu malah justru penghalang kemajuan bangsa. Ngalangi kemajuan umat itu wong-wong sing ngene. Wa malan ora ono. Jadi ka utawi mengkono-mengkono ya tahiduna din wasilatan lima arifin iku ila nanti jatun angin hasil siji iku ila nanti jatun angin hasil siji atau buah siji min nata iji jahlihin saking piro-piro hasil kebodohane man. Justru sing pemikiran kaya niku anggere ulama sing mandang maju sithik dicapai derek fasik, dicapai derek kafir. Kuwi justru pengetona bahwa aslinya hasil kebodohan dari orang tersebut. Aslinya jangan bodoh orang pikirannya. Jadi anggere sing orang menghasilkan kanggo awake dhewe kuwi ditentang sedemikian rupa. Al-hururi matawa pambujukan man. Audok fi akhlaqihim atau lemah akhlake man. Lautan semenjak ono sapa man iku ya lamuna wong kang ngerti sapa man. Jangan asline wong pinter. Tapi karena merasa terancam eksistensinya jadi aduh kan wong muncul nyora payu. Akhirnya kepriwe carane sedemikian rupa nggo ngantem ulama-ulama sing ngajak maring kemajuan umat. Nah, jadi stay lah, jadi zaman sini sampai banget. Makanya ketone anggur maju selagi esih muncul wong-wong sing kaya niku, ya mandang angel masyarakatnya kon maju sebab esih akeh sing pola pikire itu. Para pemuka agama esih akeh sing pola pikire terlalu ortodok, terlalu jadul ya, kon maju angel. Akhirnya Pak Iza bisa maju, bangsa Indonesia bisa maju, tapi majunya suwe. Jadi ketunggul pada bulutan bisi antaranya sing ngejak maju baru sing ngendong-ngendong. Waminha lan iku setengah saking asbab. Waminha lan iku setengah saking asbab. Istibdadu ru'usai. Istibdadu ru'usai. Utawi diktatore ya, istibdad artinya diktator. Istibdadur ru'usai diktatore piro-piro pemimpin.
wa arbabun nufusi lan pira-pira wong kang duweni kekuasaan. Wa arbabun nufusi lan pira-pira wong kang duweni kekuasaan. Wa dzulmul hukami lan dolime pira-pira hakim. Wa tihadun lan maksane apa nyerane para hakim. Man ing wong yuridu kang ngarepake sapa man ayyan hado ing yen tangi atau bangkit sapa man ayyan hado ing yen bangkit man ing wong yuridu kang ngarepake sapa man ayyan hado ing yen bangkitake sapa man bil umat lan umat min darokatis sufalati min darokatis samarati saking piro-piro trundagane keasoran wahawal jahli lan rendahe sifat bodoh wa akhwatil humuli lan piro-piro luangane apes atau keapesan naikaken ila mustawil fadilati maring panggonane keutamaan wal ilmilan keilmuan wat tanabuhilan kebangkitan faktor berikutnya yang menyebabkan suatu bangsa, suatu umat tidak bisa maju, tidak bisa yakdo menjadi bangsa yang siap untuk maju, diktatornya para penguasa. Para penguasanya terlalu diktator, hakim-hakimnya pada sewenang-wenang, sing mestine bener dimenangkan malah sing aweh duit akeh walaupun salah sing dimenangkan. Sing selamune nyegah mari wong-wong sing berusaha bangkitaken semangat umat untuk bergerak ke arah kemajuan. Dan kepiye carane umatnya pada naik derajatnya pada pinter-pinter, orang bodoh dan orang apes ya, dan bisa munggah mari derajat keutamaan dari wong sing pada pinter, wong sing pada kumredah tangi semangatnya kanggo maju. Faktor sing kedua didominasi oleh para penguasa. Apa anak? Ya anak negara sing malah orang pengen rakyatnya maju. Sebab kalau rakyatnya pinter-pinter, pikirannya maju, orang kan dilomboni, maksudnya kayak gitu. Jadi akhirnya angel, orang bisa korupsi angel, kemenangan sih orang masyarakatnya pinter-pinter. Sehingga beberapa yang itu ya wahunaka dan itu dalam kono-kono istidadur ruusa sehingga karena diktator para penguasa asbabun utawi ono pira-pira sebab amor kamene. Jadi sing menyebabkan para penguasa jadi pada dolim, pada diktator, hakim-hakimnya pada seneng maksa mari wong sing arep menegakkan keadilan. Jadi sing bener dikalahkan, sing salah sebab bayar dimenangkan. Wis ini benar itu pirang-pirang sebabnya. Layasang orang amok apa al-maqamu panggonan apa al-maqamu panggonan iki kita dikroa ing mutur asbab. Jadi jangan sebut-sebutnya akeh tapi nanti ora dibahas. Intinya bahwa kediktatoran penguasa ataupun para pemegang kebijakan harga menurut para pemegang kebijakan terus para hakim sing pada nyerempet pada menegakkan orang benar orang bisa menegakkan keadilan itu juga menjadi penghambat kemajuan suatu bangsa. Jadi orang kami bahkan aler turunnya tidaknya terus terkungkung dalam kemunduran itu sebabnya pirang-pirang tapi orang harus dibahas nanti. Wahia utawi asbab nama
ma iku minal asbabi. Mana masartane perkara takut dama kang wis dingin apa ma minal asbabi saking pira-pira sebab iku tuhmilu ngapesake apa asbab al-ummah tadi umat. Jadi semua sebab-sebab sing disebutaken arep wis sing arep dadekna ngapesake umat. Waktu sami kuha lan ngiring apa asbab umat ila majaziril hawani maring panggonan asor kang kaya panggonan sembelihane hewan. Ila majaziril hawani maring panggonan asor kang kaya nggon sembelihane kewan. Berarti artinya giring maring kehancuran umat. Wa ta'akhurilan kemunduran. Fatilka mongkono sebab dia yo sebab iku halatul umati. Jadi kondisinya atau tingkahnya umat fi hajaatnya tetap di dalam turunnya atau kelengahannya umat. Hal-hal seperti itu bisa terjadi karena umatnya lengah orang waspada. Wahadi utawi ikilah asbab al-madkurah iya jawabini iku al-asbabu piro-piro sebab al-latiya asbab taj'aluha kang dadiake apa asbab umat dadiake kaya dasultaniha ing dadunge kekuasane ratune umat ing dadunge kekuasane piro-piro kekuasane piro-piro penguasane umat. Jadi hal-hal yang demikian agar umat selalu orang waspada akhirnya para penguasa merajalela umat digiring ke arah kehancuran dan kemunduran. Wes selalunya akan seperti itu. Wa anna halatuha dan onopon utawi tingkah umat fi yaqadatiha ing dalem nglilira kewaspadaan umat iku fahia mongko utawi halatuha iku ala wailma netepi liyane perkara takut dama kang wis jenenge apa. Nah, sing bangsa sing waspada kowe ora kaya sing disebut mau li anaha krana sakmene umat iku takunu ana sapa umat iddaka ing dalem mengkono halatuha ana iku umat rofi atas syahni kan luhur derajate samiatal maqamitur ya luhur maqame dhuwur maqame mazizatan jamitur agung kemulia pangkate mani atal hima kang dadi pangreksane kang dadi pangreksa jawani atas apa itu? Sauti ya. Tulisannya belum banget. Jawani atas sauti, jawani atas sauti kang banter suarane atau kang seru, suaranya seru. Muntadatas sultati tur lawas kekuasaane wala takunulan ora ana apa umat ngalani halati ing atase iki tingkah illa idza taqaddamatha wala takunulan ora ana sapa umat iku ngalani halati netepi iki tingkah maksudnya tingkah waspada
illa idza taqaddamatha angin nalikane dene umat apa asbabun biro-biro sebab tuwasiluha kang nekaaken apa asbab umat ila royati maring pungkasan alati roya ya karena akan nutut sapa musuh ing al-hoya. Jadi pada agar anak bangsa sing bisa maju, bangsa sing orang gampang penguasanya menindas, orang gampang para pemuka agamanya berjalan agama, kan bangsa-bangsa sing pada waspada. Juga anak seperti sing bisa nyebab. Nah, wa inna hadhil asbab kasiratun aidan. Wala ta'ala al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.